Ramene, ramene. Nang Indomaret ramene jan-jan. Do ngenteni opo? Makmu. Medun. Mosok nek medangkreng. Aku wedi. Kebek lo. Lho, ono itu lo. Kowe iki aja mok anu medune lo. Masa judul-judul geblak-goblik. Kene no wedi wah ruang ini jan delok. Stop. Goblok iki kok. Aku nyeteng wong. Tapi renek sing aku renek Indomaret sih. Amin. Ya guys. Hah? Nopi lor kono? Iya. Karo ngalor. Ndi motormu? Yuk, ruang. Rame guys. Rame wong delok wong. Delok. Enek sing nonop ngemperane wong. Iki enek api wong bakal galon. Ya Allah. Apik wis. Iki apik iso mumbul dowul iki. Iki jenenge wong delok wong. Tapi sing tebir iki lho renek liwat. Treke siji sing delok ewon. Ya Allah. Kowe aja mok jondel-jondelne wedino aku. Munggah sik. Lho kan awakmu lek mau ngecelne kopling lho kebanteren. Ora ngono lho. Ngomong jondel-jondel lho. Oke. Masa aku dikondel-jondelne ya gue takut sekali no. Lor. Aduh jancuk. Lho kan, wala mau ngecelne kopling lho kebanteren mir gak ngono. Alus lah. Dek rambutnya jelenteng-jelenteng. Matuke ngevlogin durasi ini. Jadi ini rambutmu ki gak nganu. Ora menutupi kamera gue ya toh. Iki kuburane ditrumuti uang. Kayak iki lho sing tebir ki lho renek. Iki jenenge uang delok uang. Ya kan? Uang delok uang iki. Lek ngevlog ngene iki carane kan apik. Dan saya begini ya toh. Iki tripote ndase gapur iki. Apik toh. Api aku entuk dolanan kok rapi ya toh. Momen malam tebiran iki koyo ngene iki. Ramene wong delok wong. Wong delok wong. Wong salone lho sitok sing ngenteni wong sepanjang jalan. Ya lek ora iso mlaku ya dituntun pedae. Nyapa orang ini anehnya apa orang nang gemilang kono mir ngalor ra iso yo. Wek goblok kok. Kak aku medun wedi aku mau bonceng. Kowe nyapa ra tuku ngene kono liris. Hah? Enggak ada. Ora delarano. Kenapa pengon juga terus emperan lho. Padahal salone nang kono sing delok sepanjang jalan jan banget tenan. Jan kere. Ya apa nek dapuramu iku were pisan. Cak katroki. Aku melok-melok katroki lho. Padahal treke lho nang kono.
Yo ngalah. Bacot, bacot. Aku lek ndelok ngene iki gak suti-suti ojen. Ayo mlaku. Dituntun. Golek rokoknya terjebak macet. Ramai. Ini delok uang. Wajah-wajah tampang wong desa. Yo ngalah. Aku jalan pintas saja nggak bisa balik ini. Aku tak tunggu saya. Dapes. Baru tunggu rokok dulu. Dan